Was lo lo waraga marga utama lo lo Kang segera coba gawe Brawatya medal saking sasra pagelaran agung. Decat dari sang Bapak Maha miturut Gusti Kang Akarya jagat marga utama. Hilir-hilir tandure wasumilir ijo royo royo tak senggo kemanten anyar bojangun Hung wilang ing jagat belimbing Dewa ya wasesan ning lunyu ya penekno Hung wilang ing jagat Dewa ya wasesan ning Bathara tiro Sigra kumiter Data Pitana ing pinggir tandamono jelumatana Sigra Data Pitana Hambiyak sepining swasana hangeluri luhuring budaya Jawa pumpung padang rembulane pumpung jembar kalangane luhur risang bapa ya sing gawe kambuk ing kasamrep hangrasuk busana cara pujangga Jawa ngarsa maneges pring pawasaning Jawa Tulen kang sigra hamungkut sarana dupa sapustakanipun gedhening sang pupuk hangara ketata sesaji pustaka sirah lepan gajah sak sirai gajah kedete padupan ingkang sirepeteng palataran mureng makatar kata saking yang witi mureng makatar-katar kuku sing tuba ingkang sumundul ing hantah riksa darati pratangga winantuwa risa bapa risang bapa ya sing gawe kampus sigra sedakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga kang hamba mandeg bojo ing garahana manut mlebu metuning badra irama kinengker kang paca Hidriya lamun jagat ginebut sabrijo ginebut lamun jagat ginalani yak tining jagat risang bapa pribadi kataring punapa to tandhaning ana gedam ring mangambar ngambar mring mangambar-ngambar anggap isa jroning sanggar pamelangan lerep sirep sirep
sirep sidhem permanentan ana sabane walang kalise Basuki Yuwono rononan datan obah samirana datan lumampah ing kapiarsa Hamengko cek manuk jalak langkung kang mencelok wonten paringking senamburan wonten berwarang goro kang lagi nyekar pidung suci Ngejuk mring ngarsaning Gusti Kang Purbahing dumadi Ambege kebon para putra-putra tinebene saking bilak hisin arengan kukusik dupa Plesating kegono sinamburan gandaning lisang cendoro menikang mangambar ngambar Kang mangambar ngambar gandane subedul yang begitu keren Gusti Kang akarya jagat Hambuge kepun para putra ngaturaken panglipur sakita pinanggi rahayu wilujeng kali solir ing sambikala Rahayu Rahayu kang sami pinanggi Gembira Waraga marga utama Was loh hehe Waraga marga utama original loh Was loh Kang Sigra Hamengkut Sarma Dajari berisang bapak kang sampun Hamengkut penjajah samaning bebasan rawi-rawi atas palamang dibutuh Waraga marga utama Was loh awujudipun medhalipun kewan alas kang sarwa galak kang wus kondhang liwat ana jalma manungsa sing liwat sajroning wana lirbaya Oslo Waraga marga utama Hea Luh Was Kau wujud manungsa sing tanpa lubang Waraga marga utama Os Ea Luh Aseha marga utama original Was Bopo tepos ayo pos
luas waraga marga utama Kira Wijenipun Kang Jaya Kabiwara Kang Sinebat Rewata marga utama sampun titi purna sajroning sambuka sigra kaliyak kali maksud minangka tetembule miring tata carane kabudayan Jawa risang bapa keparang tondo hamenggut pecut kesamandiman kanthi kebak wibawa Candra nitranipun blalak kados singa barong kang mangampit gantane mangsa wah rega marga utama Ari Cita was lo katon kang obat mabit wujudipun pecut kesamandiman kasebelaken ing Dirgantara Pada jeblek karepatik jeblek kurkat jebledek ing mangsa kasangka satema basulake kang gegara-gara. Kang gegara-gara Candra Hadimuka sakep kadya jebol-jebol kekira para widodara-widodari. Hapsara Hapsari Sigra Sang Hyang Anengka putra Cemuna Cemandita sumbering gara-gara. Wah, rega. Marga utama Ari Cita. Ari Cita was